Iki arep nek Krembes tapi lewat jalan pintas belo. Dalane lumayan ekstrim iki, medun pol. Walaupun cor-coran tapi iki yo lunyu soalnya akeh wit-witan. Oh kae sebelah kono kae jembatan ono kali gedene lumayan deres banyune iki. Soalnya baru dan. Aku nanjak meneh belo. Ya Allah. Kopitku kuat soalnya nanjake lumayan dhuwur tur lumayan dawa bolo. Wis motore ya motor tuwir bolo. Alhamdulillah wis tekan dalan gede bolo, tapi ya padha wae dalane jaya aspal tambal-tambalan 2025 lho. Kok ya isih ono dalan kok ngene iki. Ya Allah Gusti, kapan kene iki lar dicor iki ben dadi alus ngono lho. Grunjal-grunjal ora karuan ngene iki piye iki. Padahal nek ngarep kono isih ono turunan, dalane ya isih elek. Lho, grunjal-grunjal kok ngene. Seh kapan ki berakhire bolo? Bokonge selak pedes iki lho. Ora rampung-rampung. Lah iki dilongkas turunan neh bolo. Lewat jembatan Grenjeng, jembatan penghubung antara Pakis karo Gemah bolo. Lah, ngarep iki jembatane. Untung pas jembatane dalane ora akeh lubange bolo. Munggah meneh bolo. Waduh. Nikung sisan. Ya Allah. Paling ono slamet, tapi yo nekat tetep diterabas. Wong kene waninan no. Ngarep kono dalane wis lumayan apik bolo. Tapi yo tetep bae saya rojok nanjak iki bolo. Alhamdulillah. Entuk dalan apik bolo. Wis lumayan iki. Wis alus cor-coran. Ngene iki akad mau kan yo sahdu. Ya para bolo. Sing wis tau lewat dalan kene, komeno bolo.